Moli. Napa Bu keluarnya? Moli. Astane mawon. Pak, teh. Waduh panas nih atas diberi es lah aku Oh, badan. ngoten. Nyata nikah. Nggih. Asrak. Nggih. Ada kula sumuk lho. Tes ngoten tengah keren iki. Marane mriki daerah paling inggil. Jadi angine parane rene kabeh. Aku nang macam sono. Anak ibu berarti ngecor mriko. Sore Tok pilek sampai ngopo. Kula kan mriki bingung dadi lek nang napa ngomong netan kulon. Dan mriki salat madhep ngalar mriki. Atau tebang ndi yo? Mas Mila dah. Biasane madhep Dhewe ngalar. jarek embok. Oh, aku ngidul kok, Mek. Lah ya, batinku lek tebang mbak jarek embok ning Tegale dhewe. Jernih terlek. Aku lek metu koma ning ora tau tekok ning ndi parane. Mriki kota paling tinggi ya Mas Kalimat. Nggih, kota ngeni. Kota ngeni paling tinggi. Nggih, tinggi niki. Wis niki nyawang wetan mriko tembus, ler tembus. Lah nggih. Asline kene mriki nggo jenengan kok ketawis niki. Pusere gede. Pun nate dibati niki Pak. Nggih kula santetne Disuntik. Nggih niku. Mugi nggih liwat dipijet waras nggih. Sing gawe waras Gusti Allah lantaran dipijet. Dadi suntikne ora mari kudune alian dipijetne mawon. Ya kan najan adem lek mantun dipijet niki malah sumuh nggih. Mantan dipijet niki darahe kan panas lho. Batasi kan oleh masak brambang gitu Pak. Dalem Yang masak brambang akhirnya kan Perlu kecil. salah di mana? lek masak brambang niku nganu lho, watuk waras malah. Niku Nggih nah malah. batik le masak brambang. Ini ya. Jadi ada kelainan nih. Wong brambang niku enggak ada khasiat sae. Lek mijete niku gelis mawon. Ngeten iki tengare tiang sejinah ten niku. Kilong dengene Mas Kalimat mriko 3. Lek mijet gelis mawon, sing suwi lek jagongan. Lek dalu mung iki lho ate Bu nggih. Nggih Pak. Ki watuke rada abot niku. Riyae mboten medal. Niki pun saged nang riyan. Kula wae mboten di Sherlock mulane mboten tepat alamate. Kula liwat dugi mriko. Lah sing kula jujuk nih Mas Kalimat niku. Insyaallah penak benjing waras. Nggih. Amin. Nggih. Ya nggih pun amin. Amin kula. Dijabahi kalih Gusti Allah. Oh, apik. Jenengan tarik nafas wis sak kiate. Tarik nafas mandek ya sekedap mawon. Dilepas mawon. Nek jenengan nunjuk tae, Pak. Jajane niku lho. Biasane dalu tarik nafas itu tentu butuh watuk ya. Pak Ustad niku. Nggih. Sesek. Lah yo. Mulane niku kula wastani abot. Ale riyake kentel, wis mugi-mugi benjing riyake ale Gusti Allah disisih nih. Mboten kok dientekne mboten. Riyane lek dientekne ya repot nggih. Lek garing repot. Insyaallah sekeca ya. Amin. Wes nih. Loh,